Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamakan kami sedaya saking kelompok sekawan. Pamakan kula saking kelompok sekawan. Badhe nampilaken drama wayang kang duweni irah-irahan Roro ing Krajan Hastina. Saderengipun derek kepamaken nami kelompok Derek kepamaken nami kula menjadi pahlawan dari Malaysia nomor 33 kepamaken nomor kula Barayano nomor 33 Derek kepamaken nama kula Anissa Putri nomor Derek kepamaken nami kula Siti Alfada Aisyah nomor 30 Sugeng Ngirsani. Sementara menipu jadi subodra dari grup tadi kaping kali mas masing-masing kajian tingkat yang dibuat sedora ing tengah permainan wono Arjuna kangge kali para dewi kangge mencanakaken kanan maksud Kalian sedaya wonten mriki inggih punika pangajian kebasan. Kula betahaken kekuatan lan kesuksesan sampeyan-sampeyan.
Arjuna anipun kula beton mimpin pasukan Sri Watergesrajan. Anipun kula ajeng jadi kerjaan saking ribet mas tenaga keamanan kuatnya kerja lan kula badhe kangge kecerdasanipun kula kangge dimakan bisa kita boten ageng. Ingkang presya kerajaan Duryodana rasa penangan sampun tingkat nanging Arjuna kangge sampun siap kangge ngancuraken impian bangsa. Arjuna, langsung takut mandelakan absinipun kula. Tahta puniki sampun dados gedhe kula. Tahta ingkang digawé sedaya pasur dengan boten saged bayi kembali. Lan kula wonten mriki kangge mesthekake menapa kowe boten mas. Alipun 3 tahun nanging kula Ambisi dan wawasan punika dinten puniki ganjuran perang. Dengan kewalahan Duryodana Praja Hastina sapisan malih ngadhep pokok Arjuna Srikandi Subadra lan Drupadi sampun nedhahi menawi persatuan keadilan tansah ngawonaken tetengah.